Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih enten sing dereng jawab niku. Pak, pun ngantuk ing sini kan niku. Enek wong salam kasih tolah, toleh ngwasi sepeda motor liwat ya to. Kula wangsuli malih Ibu nggih. Sing jawab salam kula banter semangat. Tak dungakno muga-muga diparingi sehat barokah umure barokah rezekine muga-muga lunas utange banter dhewe lah ya candi-candi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idznihi wa sirajan munira. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarika lah syahadatan takunu lana indallahi dukhra. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi waladatsu ummuhu sajidan hamidan syakira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi salatan wa salaman katsira. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul kurama wa masyayikhunal a'iza kunjungan ngasaripun para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz, ustazah, guru-guru ngaji, diwon pangapunten, boten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun kang kula hormati, kang minulya wonten khusus beliau Al-Habib Hadi Al-Haddar, beliau Al-Habib Ali Al-Jufri, beliau Al-Mukarram Rabu Kiai Haji Fakhrul Razi, lan sedaya para kiai lintun-lintunipun ingkang sami kula taklimaken ingkang kawula suwuni barokah lan doaipun. Tokoh masyarakat sedaya mawon ingkang hadir ingkang minulya, wabil khusus Bapak Kepala Desa Candipuro, sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD ingkang rawuh, Bapak Sekdes nggih, Bapak RT, Bapak RW, bojone Pak RT, bojone Pak RW, alhamdulillah. Ibu RT mesti batin alhamdulillah yuk jenengku katut. Soalnya ning desa sing paling tingkat bawah jenenge RT. Apa Pak RT rugi terus. RW padha wae rugi wae. Mula didongakno RT RW Candipuro besok akhir tahun bayarane mundhak. RT banter dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengasuh dan pengurus musola Al Ihsan panjenenganipun Gus Rudi lan sedaya pengurus musola ingkang kula hormati kami mulya, pengurus Nahdlatul Ulama baik Suriah maupun Tanfidiyah, Banom-Banom NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IBPNU, Pagar Nusa, sahabat-sahabat panitia, ketua panitia, poro bapak, sopor ibu, poro sederek, dulur-dulur kula masyarakat Candi Wetan, masyarakat Candipuro, Kecamatan Candipuro, Kabupaten Lumajang, ingkang sami rawuh sedaya mugi-mugi pinaringan barokah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya saran-saran muji syukur dhateng karsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah dalu punika atas izinipun Gusti Allah kula kalih panjenengan saged saran-saran hadir wonten ing menika majelis pengajian umum memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten halaman musala al-Insan kanthi kawontenan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya kaniatan sae, kaniatan ibadah ingkang sampun karaya-raya ninggalaken griya, ninggalaken garwa, ninggalaken putra, ninggalaken bondo donya satu jumarang maneka majelis ingkang agung niatipun punika ngaos ora gelem basa. Niatipun ngaji. Lah iya niate kabeh ngaji to nggih. Insyaallah donga kula Pak Bu dateng masyarakat Candi Pura mriki sedaya mawon barokah Maulid Nabi, barokah sedekah, barokah kumpul para kiai, kumpul para habaib, masyarakat mriki sing sami rawuh tak dongakno muga-muga paringono kuat iman islame. Ayem tentrem rumah tanggane. Solih solihah putra putrine. Barokai Maulid Nabi, wong Candi Pura menawa ana sing lara do nemu warase, menawa ana sing susah do nemu bungae, menawa ana sing larat do nemu sugihe, menawa ana sing bingung padha nemu tenange, menawa ana sing lancing padha nemu prawane. Enten kang rondo muga-muga nemu adudone. Allahumma Candi Pura enten rondo niki. Kata ya rapopo rabi meh ku ya rabi meh rapopo nek cek payu rabi meh rapopo gitu sing cek pengin rabi tak dongakno muga-muga payu rabi maneh sing enom tuwek bareng melu tuwek bareng melu amin. Insyaallah barokah pengajian maulid wong Candi Pura sing teko dalu niki sing bendina tasih bingung mergo diuber karo bank cicilan kreditan mekar ada mriki mekar mak wong ya teko niki sing diutang enten Bu ora apa-apa koncone akeh ya Pak ya gak apa-apa diutang ya wis sing penting sehat sregep nyambut gawe ojo lali salat salati susuk muga-muga barokah Maulid Nabi niki ndang diparingi lunas kabeh utange nggih. Tapi tulung Bu, nek utangi jenengan didongakno barokah Maulid Nabi iki wis lunas, sesuk nek wis lunas aja utang. Wong gun kula niku ana tiap bulan iku nyauri utang, Pak. Didongakno lah kok lunas tenan utange. Ngono ki wong kono utang. Candi Pura ya ana ngono kuwi. Wong ya teko. Piye to ki? Kok ketingan to? Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawat ma'a salam Allah, mugi tetap selalu kalimbahaken dateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul panutan umat ingkang sampun kita tresnani, ingkang sampun kita gandrungi dateng panjenenganipun kita ngarep-ngarep syafaat. Mugi-mugi barokah Maulid Nabi niki masyarakat sekitar musola al-insan estu bakal pikantuk syafaat saking ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Jamaah, hei jamaah, alhamdulillah. Bapak Ibu jenengan pun kenal kalih kula napa dereng? Dereng. Pun semrep jenenge kula nggih. Nah, moga ana jenenge to. Oh, iku lho. Aman kan mau lak nyawang fotoku wae Bu yo. Karo batin, kok ora teko-teko kiyaine. Dijek nom Yu yo kiyaine ganteng bisa. Ono karo sing takok, wis duwe bojo loro ngono. Empun, bojo kula niku siji. Bojone siji, Bib. Yo yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula niku mboten asli yang Banyuwangi, Pak. Iki kula kenalan riyin, Pak nggih. Mboten napa-napa. Kula niku nami kula Ahmad Zainal Mustofa. Lek teng mriki ditulis KH. K
kahan itu biasanya kiai haji, gitu kan? Ulan ini dereng haji pak, tasik nabung, turun berangkat di tengah noy, nyicil pak, ikan tuning ini putih ini. Ulan ini kaji, tapi kaji rongkat, kaji turun berangkat. Ono mana kaji wahyu, apa kaji sawai payu? Beratur sawah budal kaji, alhamdulillah. Ono mana kaji sohen? Kaji sokeh, kaji apa itu pak? Sokongan iwo ngakeh. Jadi kiai ini di sawah ini kok rapat di sugi ini, wong-wong urunan terus kiai ini dikaji no. Berarti kiai ini kaji sokeh, alhamdulillah. Oke, jadi pulang ini kaji sokeh pak. Apa kaji rungkat, kaji urung berangkat. Oh, yos, tutungan no, yang muka-muka dan sempat dugi berikau ini. Nasi nabung, nasi nicil ini. Ini ngoleh teko kene, ini gue suci, ya tak cicil meh. Wis ditungakno muga-muga dan jangkem kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Nami kula niku Ahmad Zainal Mustofa. Ahmad ini ku artine wong kang terpuji. Zainal iku maknane perhiasan. Lan nek Mustofa niku artine rodok ganteng. Rodok Pak. Rodok ganteng. Kula asli kelahiran saking Kecamatan Kedungadem, Kabupaten Bojonegoro. Jadi ngapunten Gus Suci, lagi tentu dari Banyuwangi. Memang kula sampun manggen teng Banyuwangi, nggih. Asli kula niku Kecamatan Kedungadem, Kabupaten Banyuwangi. Tahun 2001 kula lulus SMP, masuk di Kecamatan Srono, Desa Rejoagung. Kula riyen teng Pondok Pesantren Darussalam, Desa Rejoagung, Kecamatan Srono. 2010 kula kecantol prawan Banyuwangi. Sampai ini 2023 kerangka ini Banyuwangi pak ya. Alhamdulillah pembina ya. Alhamdulillah ini dahulu kula atas izin Gusti Allah kali Pak Ustadz Ali Musiri ini kok bu muter pasirian ini kok ini kapal ini kula kasih beri kok dua kali terus kula kali Pak Ustadz Musiri kali Gus Rudi ini terus kali silaturahim beri monggo kula booking kriyo ini niatin beri ngaji monggo ngaji sarang paling jenengan kita bu ya. Kalau rawuh mriki Pak, mboten kok dadi kiai sing nuturi masyarakat, mboten. Dadi ulama sing nuturi kaum, mboten. Kula dugi dalu niki bukan sebagai seorang kiai, bukan sebagai seorang mubaligh. Terus dadi apa, Pak? Kula dugi dalu niki kula keluarga yang hadir di tengah-tengah keluarganya. Kula yakin sing rawuh kabeh wong NU. Alhamdulillah. Kulo yakin sing rawuh kabeh wong seneng sholawat. Alhamdulillah. Kira nyatane kanca-kanca Ansor Banser, Ansor Banser kata. Sadipura kata Banser lagi. Semangat derek NU, derek kiai, muga-muga barokah. Allahumma. Santawis wis dari sampun dalu. Bu. Pun ngantuk napa dereng? Jam 09 lebih 10 menit. Getuk napa gedang goreng, Pak? Pun ngantuk napa dereng? Mriki Madura napa Jawa, Bu? Campur. Jawa kata. Madura, bener? Banyak. Pun Madura kula tak bisa. Bisanya nek sagone enggih napa mboten tok liyane gak iso. Makane aku ngajine cara Jawa ae to. Lah kula kadang-kadang gak paham ya, wis campuri karo napa bahasa Indonesia. Cuma kula nek bahasa Indonesia rada blekak campur blekung ya. Lha kulinere basa Jawa. Lanjut. Diniati sing saya ya. Wae ta ana pengajian Candi Pura teko, selawat Nabi teko, istighosah teko, rutinan roti puluh hadat teko, ana majelis taklim teko wae. Paham apa ora gak usah dipikir. Ibu ya. Nggih, ana pengajian. Yu, ana apa? Sesuk pengajian yu. Nang endi? Nang Candi Pura alisan. Sopo kiai ne? Pak Ustaz Zainal teko ndi yu? Teko Banyuwangi. Budal, budal, oke? Okay? Yu pengajian nang ndi? Candi Pura kene. Sopo sing ngaji? Habib Hadi. Bib. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokok teko paham alhamdulillah. Urung paham tetep alhamdulillah. Budale suwi-suwi paham, suwi-suwi oleh hidayah, suwi-suwi oleh pitutuhi Gusti Allah, niku lho jenengan bakal oleh hidayah, oleh hidayah, oleh hidayah, oleh ridha ni Gusti Allah. Alhamdulillah.
kadung capuk pengajian tengah tengok oleh ganjaran kanggo golek keselamatan Gusti paring kasuwargan maring wong kang podo iman maring wong kang podo iman pengangguran Allah pengangguran Allah pengangguran ojo nganggur ya Pak pengajian ya pengajian ayo pengajian ayo pengajian ayo dandani iman oke pengajian ayo pengajian ayo pengajian iki acara maulidan mulai ngaji nggowo keberkahan lo jajan banter bareng lo jajan gitu kan mulai ngaji nggowo keberkahan keberkahan maka jajan yuk maksudnya jajan turun kok yuk jajan kota itu pak itu jalan kota pak yuk gak mau gak mau makan dong gue mulai memang beda pak kapunten bi pengajian ini ki ana kolanang teko assalamualaikum waalaikumsalam iki jajan kota yo tompo pomen yo ngono dibuka pelek ana lah iki ana donat senengane anakku senengane putuku ngono ki ibu-ibu candi pura bu kalu mangan apa mboten ora kalu kelingan anake kelingan putune yo bu nggih tapi beda karo wong lanang ibu beda lagi mlebu assalamualaikum salam ke jajan kotak lunggu soalnya suwi 5 menit 10 menit kotak dibuka klub lah ada jajan donat senengane anakku ada di wong tadi pura lana-lana ini kalau mangan ora pak kalau mangan betul ya lah yontek resi karek kotak itu senajan kaya kono muga-muga sehat kabeh pancen umur barokah Allahumma monggo selamat sarang-sarang ku nggih selamat kanca-kanca yuk kanca-kanca ya terus nggih apa jenenge iki Al-Khidir Al-Khidir oh ya Al-Khidir Alhamdulillah yuk kanca-kanca Al-Khidir nggih monggo sing dhewe selawatan Bu dhewe selawatan sedaya nggih kula kepengin Semerep muslimat Fatayat Candi Pura gini di selawatan banter apa ora suarane oke Jos oke Pak Muhammadun Basharun Kose, ulung, saya Muhammadun Basharun Laisa kal basyari Bal huwa kal yakuti bainal hajari Nabi Muhammad manusia Tak selazimnya manusia Di antara bebatuan Dia bagai mutiara maulaya salli Inda iman abada ala habibika khairil hal Tangan diangkat betul apa apa? Huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli am minal ahwa di muqtahi di nabi putra Abdullah Muhammad nabi kekasih Allah semuanya selamat maulaya salli wa salam ya iman abada ala habib khairil khalq huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu di kulli haulim minal ahwa manusia idolaku nabiullah Muhammad manusia yang ku rindu Muhammad maulaya salli wa salam tidak iman abada ala habib
manusia yang ku cinta Nabi Muhammad, manusia yang ku puja Nabi Muhammad, maulaya sobi wasa hingga iman abada ala habibika khairil khalqi kullihi wal abi turja syafa'atuhu li kulli hawin minal ahwali muqtahi nabi pemimpin umat nabi Allah Muhammad nabi memberi syafa'at nabi Allah semuanya Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawin minal ahwali mutasahibi Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli barik alaihi. Ya, piye Bu? Masuk, Bu. Lumayan kena iki tombongan. Terus pundi? Cakri terus, no? Siap ngaji? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu kang kula hormati yang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan niku dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad niku kudu seneng. Gitu? Kudu seneng. Kudu bangga ojo kaken sambat Bu. Dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad kudu seneng. Ya apa gak seneng, Pak? Wong umat-umat terdahulu iku kabeh pengin dadi umat Kanjeng Nabi, Pak. Nggih. Nabi Isa mawon niku donga kepengin dadi umat Kanjeng Nabi, tapi Gusti Allah boten ngijini, Pak. Masya Allah, kapan boten seneng, Bu? Pak, dalem napa to, Pak, kok kudu peringatan Maulid Nabi kudu maca selawat, Bu. Bu. Pertama nek gak ono Kanjeng Nabi, Pak, donya sak isine iki mboten enten. Iya mboten? Enake donya sak isine Candipura ana, Lumajang ana, Jember ana, Banyuwangi ana, donya sak isine enten niku mergo enten barokahe Kanjeng Nabi. Dulu Gusti Allah niku damel nuri Kanjeng Nabi. Didamel dhisik, Pak, sak durunge gawe napa-napa. Makane tekal berjanji kan diwaca lare-lare niku. Gusti Allah ngendikan nek tekal berjanji. Malaikat jadi kota dalam Gusti. Nadi fi sa'il makhluqat bitahani wal bisharat fa inna nurul masun wa sirrul magnun alladhi awjadtuhu qabla wujudil asya wa ibda'il ardi was sama an kulu fi hadhihi lailati ila batni ummihi masrura. Malaikat jadi kota dalam Gusti. Omongan nonang penduduk bumi malaikat. Kabeh kon padha seneng-seneng. Kenapa Gusti? Krana sak temene ingsun gawe bumi, gawe langit, tapi sadurunge iku aku gawe enur, enure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadurunge aku gawe langit, sadurunge iki gawe bumi, enur iku wis tak gawe malaikat. Bengi iki enur iku arep tak lebokno nang wetenge emake Kanjeng Nabi, yaiku Siti A, Ibu Siti A. Begitu nuri Kanjeng Nabi, Pak, mlebet nang madarane nang wetenge emake Kanjeng Nabi. Lep. Akhire nopo? Malaikat-malaikat padha seneng ngarasi Gusti Allah goncang. Gitu? Kanjeng Nabi sampai dilahirkan kanca-kanca hatur kanca fantang zalar sutara bau wasti besyara wazdad al-kursi haibatan wa waqara wamtala'ati samawatu anwara Allah lalah yuyu hei woi
Waktu jatil malaikatu tahlilau Watam jidau wastighfara Subhan walhamdu Wa la ilaha illallah Subhan walhamdu Wa la ilaha illallah Wallah Subhan walhamdu Wa la ilaha illallah Walam tazal ummuhu taro anwa'an min fakhrihi wa fadli ila nihayati tamami hamli falamma ashtadda biha talqu bi'ilmi rabbil khalqu wa du'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan hamidan syakiran ka'annahu al-badru fi tamami. Ya saya terus mahalu kiam, ini gue pun mahalu kiam, gitu. Akhirnya kodoh marhabanan, mahalul qiyam, kodoh sholawat dengan si Nabi. Makanya setiap bulan Rabiul Awal, kodoh lali peringatan maulid Nabi. Jos, jos, perkara enek wong ngomong, yuk, apa yang ngerti? Maulid Nabi, eh, kodoh maulid Nabi, kubik, wah. Kang, kodoh asrokolan, kang, asrokolan iku, bitah. Kodoh ngunuku wong santiyono, pak. Maulid Nabi mohon ini loh, enten boten bu, enten boten pak, enten, enten boten juga tak terang no, nek enten tak terang no, di dalile ini loh, iya, di terangnya boten ini, loh, wong Maulid Nabi pak, ini dikatakan bid'ah, hadroh, nabu hadroh dikatakan bid'ah, ya nabung toko takat toko toko, brung takat toko, brung toko takat toko toko, brung takat toko, brung toko takat toko, brung takat toko, brung toko takat toko toko, brung takat toko, brung toko takat toko toko, brung takat toko, bid'ah ya. Bid'ah. Hei. Cari bid'ah. Lek omone bid'ah gak ono enteke. Gitu mboten? Pokok saiki sing dikerjakan wong saiki sing dulu gak dikerjakan Nabi. Jenenge bid'ah. Bid'ah iku akeh, Pak. Ono bid'ah dolalah, ono bid'ah wajibah, ono bid'ah mubahah. Bid'ah dolalah opo contone, Pak? Maghrib 3 rakaat. Poro-poro wacani purokan. Aku sholat maghrib piro telu liyane kabel telu kene candi pura beda kan. Lah piro kono lek kene yo papat maghrib iki papat kan. Maghrib ditambahi sak rakaat ku yo bid'ah, bid'ah dolalah tersesat aja ngoten niku. Aja. Eta mboten Pak. Mboten angsal haram bid'ah dan itu yang disesatkan. Ono maneh bid'ah niku mubahah apa zaman saiki Pak? Jaman ini kanji Nabi, urung ada mic ini kan? Urung ada mic, saya ini pengajian, kanggo mic. Ini ya bid'ah, tapi bid'ah mubahah, diperbolehkan. Oke, pengajian ngundang tarub, bid'ah, pengajian ngundang son, bid'ah, pengajian gue kotaan jajan, ngomong itu apa? Ini ya bid'ah, gitu. Oke, ini bid'ah mubahah. Jaman ini kasih Nabi, dulu ada sendok pak. Saya ini wajah di Puro, ini makanya ada kabe. Makanya ada usah ngomong bid'ah, bid'ah. Undangan pengajian, bar pengajian, wajahnya mangan lawe soto. Mangko yang gede, duduwe roto keblok. Ojo kayak sendok. Wih. Pak, Pak Ustaz, silahkan dimakan Pak Ustaz. Bu, mana ini sendoknya? Mohon maaf Pak Ustaz, sendok adalah bid'ah. Nabi Muhammad siya niku mangan niku dahar niku pakai biji telu moga jadikan dahar soto mangkoi gede duduk kebut gue biji telu pengajian jam 10 bengi mari jam siji bengi roh mari makan soto gitu gitu iya dama korale woi ini kaya bid'ah jaman ini kaji Nabi budal kaji numpak unta budal umrah numpak unta ini 2023 woi gak ada waktu numpak unta numpak Garuda, numpak Airlines, kayak ngomong bid'ah, lah kok numpak unta, mulai teko Lumajang sampai teko Mekah kok numpak unta, neklek neklek sikilmu. Ya ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Ada bid'ah wajibah opo? Zaman ini kan jeneng Nabi Pak Gus Rudi ngapunten teng musala Al-Ihsan niki enten Quran. Iya ten? Enten Quran. Quran sing sakniki niku, niku nggih bid'ah. Lewat zaman ini kaji Nabi Pak, oleh wahyu apal ditulis nang godong-godongan
Oleh wahyu apal, ditulis nang kulit hayawan. Oleh wahyu apal, ditulis nang watu-watu. Akhirnya zaman sahabat Zaid bin Sabit kaji Nabi Sido, Quran ditumplek datuk no siji, datuk no buku kaya gini iwak. Nah, sampai saya ini dicetak lah Quran. Jadi wong sanding pura itu bar maghrib enak nek maca bismillahirrahmanirrahim alif lam mim dalikal kitabul la raiba fi wena ora sang golek ilulete kulete lulang unta hei Quran sing sak iki iki kok bid'ah tapi bid'ah wajibah ya betul eh sampeyan kaji Nabi oleh wahyu apal ditulis ning godhong-godhongan. Dan yang kodongnya pakaian wadus para orang sandi pernah juga hilang Quran. Lek dunung orang lek Allah salli ala Muhammad kaji Nabi oleh wahyu apal ditulis nang watu-watuan. Dan lek watu ini karo orang sandi bro dimundasi gak pernah juga hilang Quran. Dan lek kaji Nabi oleh wahyu apal ditulis nang kulite unta tulange sapi. Dan lek mak-mak ini harus wayah randui janganan rati duwe rati janganan kate enak ing kulit unta kulit sapi tok kuwi perjangan Quran sampean piye to ora makane Quran didadekno siji karo menteri agama distempel cetek 2023 ana Quran sing jenenge ungkul iku Quran yo bid'ah tapi bid'ah wajibah piye to ora le omongne bid'ah ora ana entake wis aja ngomong bid'ah sebenere saiki Maulid Nabi gitu. Yang orang lali, kok tadi murah, Maulid Nabi setiap bulan Rabiul Awal, bu, kok tadi murah, penak Rabiul Awal, nopo penak mulut apa Rabiul Awal, pak? Penak mulut, ya, umpannya ilang Jawa ya penak Jawa nih, ngapunten Gus Ruji, wong Jawa iya, ngomongnya Jawa itu malah penak, apa mana tua ilate kaku, kendolela, es tau ngomongnya Arab lo kangelan. Matur Ramadan ki jajal Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Shawal, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Alah kangelan, iki ya. Alah yo penak jawane. Bar poso kae, Pak. Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar. Penak ku ya. Pakane Maulid Nabi aja dilalekno. Terus jalankan tiap tahun, gitu. Jos ben gak lali, bocah-bocah, mari adarnya ke seruji, podo pujian yang langgar, ya, mari adarnya pak, pujian, Gusti Kanjeng Nabi, lahire ono ing, Mekah dinone Isnen rolas maulud tahun, dan ngopo tahun gajah yukur atau banteng, wih, terang-arah roh sampean. Lahir kaji Nabi ngopo diarani tahun gajah kok ora tahun banteng. Pas baser, woi. Gak ngaruh sangar. Lopo lahir kaji Nabi kok diarani tahun gajah kok gak tahun banteng. Mergo kaji Nabi kudu wong PDI lah. Lho, lha iya guyon, guyon. Allahumma sholli ala Muhammad. Biyen lahir kaji Nabi kok ana raja sing gejem jenenge Abraham. Abraha kaji Nabi lahir di Gunung Sewu. Abraha ini pengen menghancurkan Ka'bah. Akhirnya Abraha ini menuju ke Ka'bah ini numpak kendaraan jenenge gajah. Umum Abraha itu biyen numpak sapi. Kira-kira lahir kaji Nabi tahun sapi. Umum Abraha itu biyen lahir numpak jaran. Kira-kira lahir tahun tahun jaran mergo biyen niku taune gajah mergo ake gajah kanjeng Nabi lahir ing Mekah tanggal 12 taune gajah sampai ono tembunge biyen napa kosijah nasi jaria Semarang lho bu hei lanjut anak nasi jaria iki lho ababil kurung ababil kurung ababil menghancurkan kaum yang salah terhadap tentara gajah dipimpin Raja Abraham untuk menghancurkan Ka'bah ababil burung ababil wes ngela yati ombeni bismillahirrahmanirrahim pak, monggo pak pak, kok jajan ini
Allahumma sholli ala Muhammad. Jam 9:30. Mau nopo terus? Iki kok kula mulih jam piro yo? Jam 12. Wat? Ya, sak kuati ku nggih. Heeh, wong yo urung mangan ae kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi lahirnya Kanjeng Nabi iki diarani taun gajah mergo biyen ana Raja Abraham sing kepengin menghancurkan Ka'bah. Akhirnya Gusti Allah utus manuk Ababil dikongkon nyucuk krikil teko swarga disapa-sapa Noah ning Raja Abraham karo tuntarane gajah iki mau. Akhire gajah niku sak Raja Abraham niku murat marit mergo diantemi krikil teko neraka karo manuk sing jenenge manuk Ababil. Piye? Yo ngopo ora le? Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinane Isnin 12 Maulud taun ingkang ramane asmane Sayyid ingkang ibune asmane Siti A. Ayo para kanca padha salat ganjarane 27 salat berjamaah. Kita cilik-cilik puji-pujian ngono ki, Pak. Akhire sing tuwek ra ana sing teko. Lek ana apa? Lah sampean rane langgar, gak. Lah nyapa? Lah sing pujian sak cilik-cilik kok sing bijak koncone tok. Lah aku kan wong tuwek, wek. Piye tok iki? Wong masih riyan. Lanjut. Hei. Wis pujian sak cilik-cilik sing bijak koncone tok. Wong tuwek gak ana sing teko. Wah, ada ngene iki, Pak. Kok candipun ya ana, Pak. Hei. Ayo sesemangat jamaah, moga-moga barokah. Amin Allahumma. Oke, Kanjeng Nabi lahir, Pak, wajahnya mencorong sampai kocok-kocok-kocok. Anta syamsun an, anta nurun, anta iksiru, anta misbahus. Oke, akhirnya terus gitu bangno karep bocah-bocah niku ing Mekah kono lahir jeng Nabi. Ayo lek tabono yo lagune Taman Juruk ku yo. Ro lagu kita Bu ya. Has tabu hae. Wis muni ya. Kleru meneng ae kok aja-aja iki kok. Cek ora ngantuk lho wong aja-aja. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo selawat riyin. Ya Rasulullah. Salamun. Ya Rabi'a Syaya Rabi Asyani Wata Rasi'a Fataya Ji Rolal Ami Ya Uhaylal Ju Ya Uhaylal Ju Di Waka Rabi Nelmakah Kono Lahir Jenabi Gawa pangerti kang mulya do bunga ati makhluk ing bumi do suka-suka kabeh do pengin rumati shalawat ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaihi ya Ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyaya Rabbi asyani wa ta'ati an fatayati an fatayati
welcome. Oh, saudara Muhammad. Tepuk tangan untuk Al-Hidir, ya. Semangat. Terapa-apa. Monggo, Pak, Bu. Yang jenengan arepi duwe gawe, lek arepi ngundang Al-Hidir, sakit langsung kontak kali admine, gitu. Kali kanca-kanca. Lah, bayare piro, Pak? Kita kon kuno, masa tak kon aku, gitu. Perkara bayare piro kan apa jare kanca-kanca iki. Lah apa kuwi? Jadi gawe mantu sunatan, masake selawat, insyaallah barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi intine pengajian Maulid Nabi niki pertama ayo sing akeh oleh maca selawat teng Kanjeng Nabi. Jare cinta Kanjeng Nabi. Cinta Kanjeng Nabi mboten, Bu. Cinta Kanjeng Nabi mboten, Pak. Seneng Kanjeng Nabi mboten, Pak. Nek wong seneng, nek wong cinta iku kudu ana buktine. Ngomong seneng tok, Pak, gak ana buktine berarti cintanya pal. Cintanya pal. Ono calanan kok seneng arek wedok, aduh dek, saya cinta kepadamu. Kalau aku gak ketemu sama kamu 7 hari, laksana seperti seminggu. Lah iya. Gak ketemu loro kanca, apa mereka do cacah ngene iki, Pak? WA apa pacare kadhewe centang biru ora dibalesi, ngawenes. Ngawenteni aduh ora dibalesi ya. Cocok nesu karo aku apa piye? Gak dibalesi aja njaluk putus, mulai terus moh mangan. Hei. Cinta katanya cinta kudu ana perjuangan, harus ada pengorbanan. Pengen apel rono, tapi lek apel ya salat dhisik. Ya Mas ya. Hei. Malam Minggu pengen apel, istighosah sik malam Minggu. Mak, mak ana pondok. Mas e kok bengi arep apel, Mak. Hooh. Ya ho pondok. Mantun ngisak, Mak. Lah kok bengi bang ngisak? Nggih, Mak. Mak se niku nek mantun magrib ku tasih enten rutinan sholawatan. Keren, ya toh? Dara apa-apa jare para tuwa nih, cocok iki. Calon mantu cocok. Cocok. Wes Bayu, sampeyan kok duwe mantu seneng sholawatan. Mesti barokah, Jos. Jos, seneng. Rantai duit, golek. Sandali pedot, ngile. Rantai pecah, ngile. Cuma nyuwun sewu, Pak. Buat ibu kok sering kok, ono wong-wong numpak peda kok, ono lampu nih. Woi, bahaya ibu. Gak bahaya, tak, Pak? Bahaya. Aku ini sakit sopir. Lah kok ning gure nah aku karo merem sopir iki lho waduh karo lampu ning mana ya Allah selamat toa ya arek iki karo lampu ning nyuwale nyale aja nggih eh ora arek iku nek numpak sepeda motor lampu ning duri piye aja nek tabrakan ya apa nggo cek nom langkahmu sidowo piye dong apa ora Allahumma sholli ala Muhammad. Lha wong kak jenenge cinta, cinta iki kudu ana pengorbanan, Pak. Ranti duit, golek, ya toh? Ranti pecah, ngilih, sandal pedot. Wes pokoknya piye ngono, udan, go payung, go mantel. Demi kepengin ketemu karo wong sing diseneng, disenengi. Aja kok pedot wong e, Pak. Roh omahe iki lho wis seneng sampean. Nggih, nggih mboten? Karo terus tak kan sah-sah iki lho. Aja kok pedot wong e. Roh pitike iki lho seneng. Roh pedae seneng. Duh iki pedhae Yanti iki. Sing lanang jenenge Yanto, sing wedok Yanti. Hoi. Tok, tok gak seto. Tok gak seto. Kalau wong sing arep Muhammad. Tok nang di to, apel nang di Yanti. Gak kok lumangan, gak kok lumbe. Krono kepingin ketemu wong disenengi. Ur ketemu lho, Bu. Roh omahe tok waras. Waras. Hoi. Hoi. Kalau kasih Nabi kok jono pengorbanan, seneng mau terus selawat. Makanya uang sandi puro, ayo sih akhirnya mau terus selawat. Jos, Jos, Bu, pengantinnya ya. Apa seneng sih ngantin kau masih lugu? Pak, Bui, lanjut Pak, sehat. Monggo sih akhirnya selawat deh. Selawat ya bu Pak, bebas. Selawat di akhir. Ono selawat badar. Biasanya konco-konco ansor, banser, ikut yang selawatan, mesti ke selawatan badar. Gini Mas Banser gini. Nek pas Mars Basir ya Salatullah, Salamullah. Semangat. Ya lalwaton, ya lalwaton, ya lalwaton. Apa mana ibu muslimat? Woi. Nanti gelangnya gede, Bib. Ingrom, yo.
muslimatan ini nyanyi jalal watan yuk banter suarane jalal watan jalal watan krimbing krimbing umur watan krimbing krimbing pengajian gini gitu yuk tanggal piro bulannya yuk 14 eh lama kan no bulannya kok masih gede nanti tambah lah kaya mak krimbing pengajian benar ini kuduh kayak krimbing kipas-kipasan, krimbing, krimbing jadi saya krimbing tujuan, yuk gelan, gelan, apa? Gelangin ritik mulai bulku sampai toko sikut cita nyari, nah yuk mau diutang, durulku yuk disaur, gede-gede no gelan nih, cita nyari, gue guru duduk gelang emas aku roh tuku di pasar pasirian, kalau telur puluh lima yang gua iya, oke apa-apa seperti siat kabe, gitu, gitu kapopo selawat badar enten selawat nariyah enten Allahumma sholli kamilatau taman iku namine selawat nariyah enten male selawat munjiat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina ya min jamil ahwal wal afat enten male ya Rasulullah nggih enten selawat bibil kulub kita Allahumma salli ala Muhammadin wa dawa itu selawat bikin kulub ada mana selawat kasil Allah apa? Ibu Allahumma salli ala Muhammad wa asli iku selawat asyil paman Abu Thalib iku Bu nggih Abdul Muthalib paman kanjeng Nabi lahir maca selawat Pak nek berarti niku enten napa Pak selawate paman Abdul Muthalib nggih kakek Abdul Muthalib sallallahu alaihi Allah ya adnani ya Mustafa ya sallallahu wa tarrahmani sallallahu Allahu ya adnani ya Mustafa ya sab wa tarrahmani tresno iki kape mau ayo dong lecine caca ora ngono lek ku iki aja gedolanan pergolekku sak gede ngongan Allahumma sholli ala Muhammad apa ki bu monggo selawatin apa terserah enten selawat Fatih selawat Nur selawat Tibil Qulub selawat Jibril sallallahu alaihi terserah kau baca selawat Jibril terus si guru kula kiai kula ana wong kok seneng maca selawat Jibril separo ganjarane diwah nang donya alhamdulillah nggih makane timbang menang yo hei nang omah timbang menang mulai bar maghrib sampai jam 11 ketebes opo ketebes niku mahal ketebes mah atur kanal ketebes neng arep TV lho, boyone kelono tas deh. Sallallahu alaihi Muhammad. Lumayan bar magrib oleh 1000. Jos. Sallallahu alaihi Muhammad. Karo ngenteni ngisa, kadang ora bar magrib mule. Neng omah jero TV nonton TV, dolanan fajr bo'o. Katik wong tuwek-tuwek saiki lho geus rudi, tuwek-tuwek dolanan HP. HP ini Android. Dulu selfie, dulu ritonggo nih di kawi rewang selfie neng arepan dari terima tamu maca ayu rambut yono gelungan nih, oke alisnya dikerok diganti bulu di kalau cengking, irungnya dibangir bangir no, lambinnya disulam, mutunya dipakri, saya ngapain nyolong mutu siapa? Hei, ngapain nyolong mutu nyolong? Aku gumun lho Pak, kok wedok lho untu berarti pagri. Saya ngapain nyolong to. Apa ya kira-kira dimangan payak terus merotol ing ngono kok. Kuwi. Lain biyane koyo macan luwe. Nggih, bokonge nawon kemit. Untune biji timun. Biji timun.
Nek muji timun iki ciri-ciri ora muji duren. Muji duren pengen sak gendeng-gendeng. Woi, lanjut. Lanjut. Melakukan radio macan luwe. Weh, unture biji timun. Trijine pucuk ri bangkaane awon kemit sandale jijit ngarep. Iya yo. Jijit ngarep. Bet. Sandale jijit ngarep gitu. Tengah dayu. Ya Allah sandali dijinjit no, dengkuli diciut no, apa mesti susuli di mentak-mentak no, yo yo, ngarepan saya lebih rewang guys. Jedet. Nah ini dia pengajian yang berupdate status ini. Pengajian guys, alhamdulillah. Apa-apa, ibu ya, kenapa apa mau pacen pun zaman ini? Di saya di uang saya kira orang nyekel HP, tua-tua itu nyekel HP, ke arep metu boleh i HP, arep metu golei HP, metu yo samune HP. Nggih, ya apa yo golei HP. Arepe turu deloki tangi turu sing dicekel ning sekolah ngesai. Eh, waya salat jamaah yo munekno. Ono Pak ngoten niku sadi Pak. Ajuman barang itu, sholat maghrib neng masjid neng musola itu, HP ini udah digowon. Hei, baik digowon apa apa pak, neng ngomongin malah tenang. Sementara kita komunikasi sama Allah berhenti komunikasi sama manusia. Manusia hati-hati bu, apa mana sih cedek musola, cedek masjid. Pergi masjid itu tiba, budi masjid tidak. Kene, pergi kau ketan pergi kau ya. Neng masjid nggak usah gowon HP, HP ini merusak. Coba kalau percaya pak, sampai lagi takbir Allahu Akbar. HP ini lali ya pak, dibel dulu re, ngarit bane kempos. Hoi ho ho, HP ini muni ya, lagu ini gedang kembul Oyiril maghdubi alaihi waladdallin amin. Lagu ini muni gedang kembul wis kelakon semenela wase Allahu Akbar insan yori kok tinggal no sabi Allah liman amida kalahkan oleh hati mulori kok kutiak ngani hati Allahu Akbar sekoro ya ono besi sire wawalas tono watase wajah kok iya nyunongko raino pengi katon rain riko. Dawa HP ini muni yo atine terus ngomong wis kaledi maning salate sewang-sewangan. Walah lek lek ngono diteruskno. Piye lanjut? Jam 10 kurang 10. Terus Pak, iku lagu Banyuwangi, Pak. Lagu senenganku lagu ini kaji rumah irama. Rapopo, bagi kering juga di masjid, Pak. Elah, lagi tahiyat. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatullah. Ashadu an la ilaha illallah. Pas diting ini, kesuci. HP ini muni. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Tangan ini muni-muni. Ya, ya, ya. Nah kali ini jamaah itu aku ini dipadani ya. Aku ini dianu mahe dipadani. Jadi orang tentu sudah berjamaah. Sementara kita komunikasi sama Allah berhenti komunikasi sama manusia. Manusia lanjut. Ayo baca sholawat. Sholawatnya apa? Terserah. Yang kedua pakai lagunya siapa? Terserah. Pakai lagunya konco-konco. Wassalamun mustamirun kullam ini yatajadad sallallahu ala marhaban ya rasulullah sallallahu alaihi marhaban al-hibir ya rapopo pak bulan itu biasanya sholawatan karo ibu-ibu pak tibaan ini ketibaan bu ya. Krio-krio, nopo tong langgar. Orang popo, lagu dangdut pak, oleh. Lagu dangdut oleh. Ya Rasulullah, salamun alaih, salam.
Asin lo duneng dong, pasti kan? Abata ya ji, batal alami, rotal alami, ya uhai lalju, ya uhai lalju, diwal karami. Lagu dangdut, versi ini Imam S. Arifin. Mengapa ade wajahmu gini muram selalu? Karena abang, kan pergi jauh. Imam S. Arifin seminggu di Malaysia. Dong ngobora gue yo. Gue. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya doa marabanan ditinggal pergi karo silanan nyupir kabari Bali seminggu kangen. Bu. Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Marhaban ya nurul aini. Marhaban jatal husaini. Marhaban. Marhaban ya khairul ta'i. Boleh. Ya badan. Pak, ulun itu yang Banyuwangi ya, Pak. Banyuwangi yang terbagi, Pak. Yang Banyuwangi aja terbagi, Pak. Aja Banyuwangi, Pak. Kuli ku wong kosing, Pak. Cuma lagu-lagu kosing. Oleh. Salatullah salamullah ala Toha. Salatullah salamullah ala Yasin. Gerajakan. Ayo kok. Ora apa-apa. Bu. Bu. Malah biyen iki lho, Pak. Pak, lanjut, Pak. Wong biyen langgare cili angkring. Urung enek listrik mlebu ngene iki dadi mar templek, di mar oblek. Ya Bu ya. Jaman biyen langgare nggo minyak gas, nggo lampu stongkring, minyak gaspon iki lho, lampu gaspon iki lho, Pak, sing dikumpul biyen. Mulai bar ngisak di pateni. Kadang kaose ceblok. Ya toh yen kandhani kok e. Mulane kira nek ape timbakan bar magrib, bukaji, bukaji. Napa, Mbak? Sesuk iku wong timbakan nang langgar. Lah napa? Kok nyapa dibukaji? Iku lho akine urung disetrumno. Akine diseterek, disetrumno dhisik. Biyen. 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 Dibane langgar nggih aki pusetrum biyen. Bar magrib sampai jam 09.00 bengi betah. Emak niku siyen, Pak, anggere malam Jumat tiba nang langgar oleh roti sitok 09.30. Lengkole arep roti. Muni, Mak. Aku ki biyen cilianku didulangi roti bar kae Maulid ngoten iki lho, Bu. Alhamdulillah. Nggih, mayane dadine kaya ngene iki. Hoi, makane iku rotimu aja pangan. Hoi. Kenro anake. Oleh baru kayak Maulid Nabi jos nyemplok roti bisa nih gue yo orang ngantuk tuh gue Allahumma sholli ala Muhammad kati mau tuh kue lagu ini enak enak no gini pak lagu ini model Ida Laila oke bu jajal aku tak salawatan gue sama terus no gini lah kelingan zaman dia ya Rasulullah ya Rafi Asya Al-Fatihati Ya Uhailalju Nahnu jiranu Haramil ihsa Nahnu min qawmin Wabihi min khaw Matum bihu mati mati tumi tumbi umate mate tumbi yen enak ora apa-apa model Sunda model Arab model India apa-apa sing penting maknane api ibu iki lagi ora apa-apa lagune ngawur ana ibu wong selawaten lagune gundul-gundul pacul gundul gundul pacul cul kembelengan itu di keselawatan ya Rasulullah salamun alaik ya Rabi Asya limata roji apa taya ciyaci ya ohai laju laju malah nyentai kancane ono mana marabanan lagu ini ngawur apa lagu ini alam Mbah Dukun. Ini marhabanan.
ada empah dukun digawe marhabanan rusak kabeh. Ada marhaban sedang ngobati nur aini. Konon katanya diguna-guna husaini. Sambil kumat ke kami ke mulut marhaban karo sahlan. Ayo. Allahumma salli ala Muhammad. Mati-mati sampai nyampung. Lanjut. Terserah selawatnya apa, pakai alas siapa boleh, selawatan pakai Ustaz Abdul Somad boleh. Maulaya sholli wa sallim ta'iman abada Ustaz Abdul Somad bu, pakai beda malik pak. Nek menurut Ustaz Arifin Ilham, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam salawatullah. Ustaz Arifin Ilham ke Ustaz Uji ilingan ke Ustaz Uji pak sinten Ustaz Jeffrey Al beda mana ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rasulullah ya Allah. Thank you.
Allahumma sholli ala Muhammad. Kita rumah lanjut. Sabar gitu. Jadi yang penting kita enjoy gitu. Oh, yang diwawah. Mudah-mudahan semuanya dapat barokah gitu. Allahumma ujian, ujian. Nek wonten di pura sabar, insyaallah barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi intinya Maulid Nabi pertama, ayo senang membaca solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga pakai lagu nopo, ala siapa atau yang ketika sedang apapun kita bisa membaca solawat, lagi masak baca solawat. Asal apa buatan bu? Oleh berapa? Oleh ibu-ibu masak di dapur baca solawat. Oleh apa buatan? Asal buatan? Orang popo, sama karo goreng tempe bu, moto solawat oleh bu, sama goreng tempe moto solawatan oleh, ya oleh ganjaran tetap diterima kali Allah, diterima kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Enggak, goreng tempe pak, sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al Mustofa Sayyidil Mursalin. Telah berulang kali ia aku mengatakan diriku ini hanya seorang nabi tuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, tahu Pak Ustaz? Ayo, setelah kita cinta sama Rasulullah, mengikuti manut derek to'at dateng kanjeng Nabi. Jadi itu nih Maulid Nabi. Pertama, senang membaca sholawat. Yang kedua, mengikuti nopo sing diperintahkan karo kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku Pak, suatu saat ngendika ngeten. Kumpul-kumpul kalih sahabat iki ngendika ngeten. Sahabat dalem kanjeng Nabi. Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Kuwabe umatku, iki termasuk wong candi. Allahumma kuwabe niki becik bakal munggah swarga, Pak. Illa man aba kecuali wong-wong sing emong. Bu. Kanjeng Nabi ngendika ngoten iki lho, sahabat niku takon, tanglet, Kanjeng Nabi dalem sahabat. Lho napa enten to umat jenengan niku sing boten purun munggah swarga? Enten sahabat. Sinten Kanjeng Nabi? Sampeyan eling-eling niki. Kanjeng Nabi dawuh garis besar menawa niki lho. Man ato'ani dakhulal jannah wa man asoni faqad aba. Sapa kok nurut ngene aku berarti wong aku pengin mlebu arep munggah swarga. Tapi wong kok gak nurut ning aku maksiat duraka ning aku berarti emoh mlebu swarga. Kula tanglet teng jenengan Pak. Pak. Bapak. Pengin munggah swarga napa mboten? Pengin. Ibu. Pengin munggah swarga napa mboten? Nek pengin munggah swarga manuto taato dateng kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perintah salat. Ayo wong candi pura kabeh padha salat. Jos.
Jos, kumpul tak sampai sholat. Syukur bagi so jamaah, nang masjid, nang musola, yang dekat-dekat monggo dirame no. Berpengajian kesrudi musolane tambah rame, gitu. Berpengajian masjid tambah guyub rukun masyarakat ayem baro. Oke. Moga-moga barokah kaji niki nggih, setelah kula jenengan maulid nabi niku angsal ridane Gusti Allah, masjide musolane tambah rame, wong-wong candi pura padha semangat berjamaah. Alhamdulillah. Nggih, kadang mboten nggih, Pak. Diundang nih mubalik awan. Oh, teko Jakarta. Dino mlebu mimi. Halah berpengajian ya blegedes, yo panggah. Sing rasa-rasa yo aja rasa-rasa, sing main yo panggah, main sing mentem yo panggah. Bendino panggane si Amoy. Terus. Tapi kono-kono iki kono-kono. You know, ibu-ibu yo kono berpengajian yo rasane ngene tonggone. Hoi. Delok kok aduane koyo wong wedok salihah. Aku sampai dengar-dengar Gus. Ya Allah, tapi karo bojo nyelak tuan. Hei. Hei. Aja nyelak tuan nang lanang. Gak apik, kira. Karo lanange matur sing apik, alus. Nek iso iki sampe dadi wong wedok iku basa karo lanang. Bu. Hei, sing guri karo. Ngomong karo bojone, basa ora sampean? Basa napa mboten? Pak, bojone jenengan nek matur basa napa mboten? Basa. Basa. Tapi nek jenengan dalu iki pengajian, kok sing lanang ora budal, engko bali sampean takoki kok basa, kuwi malah kaget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho ya, dereng tilem to ya. Kok bojone mulak prorok-prorok. Iki sapa kuwi kok bojoku iki. Wong biasa ra tau basa-basa. Woi. Bingung. Lho ya, dereng tilem to ya. Ngono iki takok atine. Urung dengaren basa. Sabar, Bu. Gitu toh? Ora apa-apa, sesuk iki sarapan mateng. Ya, sarapane pun mateng. Monggo dahar, monggo saran-saran. Ini mama masak spesial buat papa. Apa mah gerik. Misalnya ini mau asin loh. Rapopo mangan sak mangan sampai lah jenis sing api. Nek perlu ditunggu nih didulang. Kok mati nanyar biar dulu. Woi, tuwek tuwek malah orang gue lepon do rukun karo bojo nih. Woi, pala si lanang dulu bu. Sing bentuk sekolah ini wis mateng dia bani. Pak, mana apa? Sekolah ini wis mateng. Kue madang apa ora, mangan apa ora, nyekek apa ora, untal apa ora. Si lanang nyawi yo badok. Hati-hati barangan. Lawi dilebokno nek nang lemari, kucing akeh lho dibadok kucing kowe kok. Iya iya iya. Aja ditekno anakmu rong mangan. Oh alah yo yo, Bu. Sing apik matur samatur, nek sing lanang dahar jenengan tunggoni, Bu. Bojomu iki lek isu sarapan, niku sampean tunggoni apa sampean tinggal ngaleh? Angel. Angel, angel sudah. Kalau si lanang mangan ditinggal ngalih. Nek si lanang mangan tunggu nono. Pak, kenapa bu nih? Iya masakan ibu. Oh, yoi gede. Sambal paling enak sasak ibu. Oh, makanya wong lanang lagi loh, Pak. Pak, hei. Siapa nek mangan segoni bucu nih? Jangan nih bucu nih, lawi bucu nih. Nek masakan ora enak. Tapi bujone ayu, ojo delok masakane sawangen nae bujone, gitu? Engge, nek bujone ora pati ayu kok masakane enak, sawangen nae masakane. Pa, yo opo rasane masakan kupa? Oh, yo iki dik, masakan paling enak sak candi pura dik, gak ono liyane. Wong wedok langsung mak jentit, prowayu ning pawon, kena wedang yo ya, kena wedang. Apa kok karo wedok iku diomongne apike to, Pak? Wis to, wong wedok bomongne apike. Aja kok klambi sing ruwet, rodol sak apa-apane, Pak. Tenan kuwi, wong wedok bomongne apike. Oh, isu wis masak. Nggih, ubah-ubah, isa-isa ngedusi bocah, ngeterno sekolah, bali jek mimpi gabah.
awak lungkrah bengi jadi gugah. Lurung isa awak we. Bu. Ora apa-apa. Mbok lemapuke iki lho, Pak, tenang kok wedok mbok lemapike wis puateng masa isa-isa umba-umba ngedusi bocah ngetarke sekolah. Omah yo resik lho. Klambi lho klambi. Lagek bonggo sepisan mbok cendelno diumbah. Sampai suwal itu gue lempak, ono apa? Katok mudi pak, katok tangguh kok, cepot pak coplok, coplok ono. Dia apa tak ubai, mau main join mulu di, angker buat bangun api eh, pak, dia dong apa lagi? Kapi mau main aduh kesel, buat bangun api eh, pak ikan maulid nabi, gitu. Contohnya akhlak kaji nabi, Nabi Muhammad di rumah tangga gue jadi Aisyah pak. Anas bin Malik meriwayatkan 11 tahun pak gak tahu kurung kaji nabi itu karakter semedok ini rata yang sangat dipuro hei ini karakter semedok itu tukaran itu menang-menang oleh malam sumpah tok baik dikai duit hei lanjut kadang mau lanang ini gue sumpah terus kadang kesel masak kesel mbak ubah masak roto kasih TV di paintu hei hei kenapa? Bunga aku ini lho, cakupnya bunga hei Rene Dek! Kenapa? Ini masak godak masak apa? Masak pasir buat campur upil apa ya? Penjangan rupanya abang kaya kaya jaran lorok hatimu ya? Hatimu lorok apa kata? Sakit sakitnya tuh di sini boleh kan lorok hati pak pokoknya jatuh ini mengkurep nah ngomong apa nih pak? Jalanku asinan, kau campur dia apa? Upil, dah ngomong deh. Wani akhirnya wedok, pengelanang. Jalanku abang koyok uyu ya apa? Dah ngomong deh. Koyok uyu ya apa? Dah ngomong tak uyu isi sandal. Gu, pokoknya doy semua tak payur. Pokoknya doy lemes kadung nesu. Mergo ati nih loro. Kau nih omongan pengelanang turun nih mengkurep. Rakyat nih di rumah no. Makanya wala lan lan sabi pura kudu ngerti carane. Ben wong wedok nalika nesu mengkurep kuwi piye carane? Lek kadu nesu Pak, kok tekoni, Dik, ora didikan. Yo ngono ku. Piye lanjut? Ora didikan. Iki malam Jumat lho, Dik. Ora malam Jumat Jumatan. Mulu mau sidi apa, Dik? Ora rumah-rumahan. Ngene nek gelem. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya, lanjut. Bawa aja lah, cuma pak. Masuk buat apa-apa, nengah gelem rumah pak. Bu cuke kan guling gsd, belum mau tidur apa deh. Bu mau deh, lagi rom rumah. Apa mana bu cuke kan guling gsd, saya kentut. Lah. Besok lagi nek blas. Makanya uang saya dipuro lanang-lanang. Lek bu cuke sing wedok nesu ngambek. Omongane angel. Kon rumah angel pak sampe dadi ulang aku durung ngerti carane piye wong wedok ben gelem rumah dhewe piye butuhne ora pak carane pak butuhne ora ora tak terangno saiki tak terangno somben aku diundang rene nah Allahumma sholli ala Muhammad wong wedone kadhe nesu pak nek kadhe mbek turune mengkurep angel dulu mano makane sampe dadi ulang aku durung cerdas. Apa itu rahasiane, Pak? Rumono nggih. Aja kondo-kondo liyane. Pak ditok ae nggih. Iki nek kataku dulu ora sida lho Gus Rudi. Nek jenengan kok bojone nesu ngambek turune mung kurep, rahasiane mung siji ben iso mlumah dhewe. Apa, Pak? Wehono du. Wehono du. Ngomong to. Kadak niok. Kok wedok nesu, hede, ora didikan. Peserakan nek diomong no rumah kopi orang rumah-rumahan peserah iso nesu gue tentok no duitnya pak Dede kenapa? Aku sore mau mari teko gue kaji ngapo biaya nek kaji barang orang lo dek duit awai diwi sing rong juta setengah kae karo kaji mau sore diwai menang gue wedok yuk ya orang meneng cep lho, ora iso ngomong. Ora lho, Dik. Aku iki sore mon nggone kaji. Lah karo kaji duwe awak dhewe sing 2,5 juta mau karo kaji sore diwehi. Meneng. Akhirnya tapi terus nyaut. Nyapa nek diwehi? Sabar, Pak.
Ora, jenenge arek-arek iku dhewe arep njaluk sepatu. Iki engko sing 200 dikon sepatu, lha engko sing 2300 PM, Dik. Wong wedok bimbang, galau, bingung. Bingung tenan, Pip. Wong ana dhuwit 2,5 juta e. Nesu tapi iki 2,5 juta. Atine bingung, galau. Iki piye, iki piye? Ya apa kaya ngene? Karena tak tampani, aku ije nesu. Orang tak tampani, kayak no gue, no gue tak ada tengah. Akhirnya ngomong, bu, ngomong ya. Karena tuku nih ngenti. Sabar pak, tuku kok nih ngenti tuh bu nih. Toko sepatu ya pirang-pirang. Nyok, gelem apa orang, le orang gelem tak saane manet. Langsung tangi, Rene. Duwe wajahe langsung mencorong ceria bunga kaya seperti matahari di waktu pagi, Bu. Langsung melowo ning pawon, kena kopi ya, kena kopi. Semua itu ndi yo Pak tenan. Anjir, duwe iki sing jangkep Pak donya Padang. Iki to melaku sak melaku ya penak metu sak metu apa maneh wong Candipuro, Bu. Hampir yo yo duwite katek akeh, ha. Mlebu ning mall ning Mitra ning KGS Matahari, seneng tuku tingkes, seneng tuku lebokno. Nggih, duwit akeh kok. Jajar rapati di duwit. Mlebu mall Matahari, nyebut aya. Delok kudung, astagfirullahalazim. Ning apa to, Mbak? Lah ya to, Dik, wong kudung tipis sing kene kok regane 250. Nyebut neh mlaku rono. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah ya apa to, Mbak? Lah ya to dik lagi kaya ngene tipise kok regane 350. Petane jaman bayi. Wong larat. Makane aku kadang-kadang ngesakno, Pak. Woi. Sampe yo dadi wong iki aja ngino wong larat iki to. Ora oleh nek wong larat. Wong larat iku gunane malah akeh kok. Iki mboten. Kanjeng Nabi mboten pilih-pilih, Pak. Kalau jadi kan saya pilih-pilih. Pengajian yang ini lagi, katanya si teko orang suge. Nah, panitia naik nyambut. Moga, moga, Pak Kaji, moga. Jadi di jemulan papa di tuk no kabe. Yang teko suge. Bo lurah, bo kaji, bo apa. Suge. Suge. Moga Pak Kaji, binara. Lugo yang neng kursi, empuk, empuk. Hambal. Hambalnya handel, handel. Dan saya lo marah. Assalamualaikum. Salam. Wis kono yo, golek nggon dhewe yo. Aja ning pikir kali, hati-hati nek ana orang-orang munggah. Awas kebreset, Bu. Lugu yen ning terpal ngono ya. Terpal kate di mari di mimpi gabah. Ora diwati timpa to jeyet. Dadi lu kuwi karo kereken nek. Wong larat, woi. Wong larat lho, Pak. Wong tadi kurono siaran kematian. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kang, sapa mati kang? Kang anu, ya Allah, kok yo mati to kang? Biasa gak tahu. Lha biasa gak tahu, ora mati ya. Lanjut. Mulai kulo melarat iki, Pak, langsung roh wahyu ning kuburan, go pacul, go sekrop kita. Kuburane putih mriki ta? Kaler. Mriko nggih. Kapan mriko, Bu? Kok jorono sih, sego enak. Wong melarat itu Pak, pengusir kematian, kelawanya di kuburan, kepacul, kewarit, kesekrep, melarat kok. Suki teko Pak, teko tapi yang gendelok kok. Juru torong lek. Suki. Lek, juru borong. Saya urung, kurang sak pacul. Lek, dang lek, mendung lo. Saya gelar teko gitu. Wong melarat kan perkosan. Wong melarat, suki ngingur toh. Juru borong lek, urung. Jang, keras teko gitu. La ilaha illallah. Oh suke ngongkon tok. Jang, sak mudun mudun gitu. Jadi wong mana tuh? Kau ngomong tok, hei mudun tak urung pisan tuh gitu. Mangkane ono acara opo gitu. Kadang wong suke iya ngono ge wa. Kalah nih wong larat. Wong larat iki kalah ning digon. Hei. Kumpulan acara opo kok sinusul wong suke. Liyane yo kelekep meneng kabeh. Monggo sing badhe usul, kula napa Pak Haji? Ha iki jeding kurang ini, kudu ene isuane kene. Liyane yo meneng moga sing usul Pak Kaji kok. Duwe akeh kok. Ya ora le. Woi. Lagi wong larat kano, Kang Min, Kang Dul, Kang Man. Aduh, lagi kalau keluarin pojokan
monggo sing badhe usul moderator ngomong. Kula monggo sunapa iki Pak, jere kancane. Lho kok sampeyan ngomong? Kok sampeyan ngomong menengong? Wis to meneng. Makan ruwet iki jak kumpulan. Meneng, wis to meneng. Mangan-mangan. Ora nek marat diomongi, mangan-mangane kok kelekep lho meneng Pak. Aku yo gumun. Wong marat diomongi, mangan-mangane kok kelekep lho. Apa yo marat di pengapasane mangan lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada beda-beda doa. Kaji Nabi itu yang sederhana, gitu. Maulid Nabi. Kaji Nabi itu ketika musim panas, Pak. Dua surban, bu. Kaji Nabi nggak ada surban. Nek musim panas, surban itu dikaila emek tok, ya bu. Kaji Nabi dilem, kaji Nabi sare. Nge, panas. Nolak musim adem, Pak. Surban ini kaji Nabi, roto ombo. Sing separuh dikaila emek, sing separuh dikaila kemul. Niku kaji Nabi. Hei. Turune, tileme, sare nek Kanjeng Nabi, ora kare spring band sing mantul 40. Ora usah dipurung lu blas kan. Wong tul. Nek aku spring band subuh gak krungu andan. Ayalah salat. Bantal itu kebek lho. As-salatu khairum minan naum. Spring bed gak kuat Kaji Nabi buatan Pak. Kaji Nabi apa dilemetin kursi apa tempat Pak kurma Pak, kurma disidar Pak dari wong Banyuwangi dikai amben dikai sirap, wong suruh wong wajang apa-apa amben, lincak apa ya ranjang itu Pak sing rodo jiringnya apa lincak. Ya isi kuhes, Kaji Nabi turun-turun Bapak kurma. Sampai dikiri Kaji Nabi Pak, kunggungi Kaji Nabi, iki ngecap papai kurma. Oke, konek Kaji Nabi Pak, Masya Allah, rumah tangga ke Dewi Aisyah Pak. Sampai Kaji Nabi ini boleh kadang dino Senin. Corok mau cadik kurma, duk, yang bawa ada apa duk. Bukannya ada apa-apa Kaji Nabi, oh ya wes, aku tak poso wae. Kaji Nabi, hei, hei. Dino kemes Kaji Nabi ini dari pawon, duk. Apa nih Pak Wenduk? Ternyata apa-apa Kaji Nabi? Oh ya wes, aku tak poso wae. Sampai telung dino Kaji Nabi ini ku poso Pak. Pawon ini Dewi Aisyah ini gak muruk genidas. Hei, hei. Sampai kong tadi puro, pernah gak? Tahu tak gak? Pawonmu gak muruk rong dino ini tahu rayu. Orang masak, orang gedok, orang muruk rong dino tahu rayu. Betul? Eh, Kaji Nabi bu, teman ibu, Kaji Nabi luwe bu, utang di tala ini karo kerikil. Kaji Nabi ruko, kerket, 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 sami Allah liman hamidah, sujud, kerket, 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 kerket. Matur soal Kaji Nabi ditahun ini, ya Rasul, jenengan iku nopo keluwen, nopo jenengan iku keluwen, kok utangnya jenengan iku kerket, kerket. Ternyata dibuka bu, padahalnya Kaji Nabi dicenti ini karo kerikil. Sahabat nangis bu, sahabat nangis. Nah, makanya Maulid Nabi, ayo jadi wong sederhana mawon. Kira aja kate sombong. Sugih ora apa-apa, duwite akeh. Alhamdulillah. Kene iki budal haji. Hei. Sing duwite akeh nang budal haji. Allahumma radhi anak radhi putu sawah yombo dol. Dol ayu yo budal haji, budal umroh. Jos. Besok mangan apa, Pak? Mangan sego, mosok arepe mangan kerikil mangan pasir. Wih, terakhir melarat, alhamdulillah, apa-apa, jadi suge, suge sekali, Pak, ibadah, umpama melarat, Pak, ya gak apa-apa, pasang Kaji Nabi juga yang melarat, ya, malah melarat ini bukan di siswarga, Pak, waduh, tadi puru, Pak, melarat, tapi ibadah, suge, alibadah, iku besok bukan di siswarga, di siswarga, melarat, sing ali ibadah, bu. Lewat suki aku guys marco ditakoni la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sapa greg-greg ya Allahumma sholli ala Muhammad. Heeh, kok ora ana iki. Lanjut. Lanjut kok. Kok suki guys marco setan malaikat. Stop. Thank you. Marco. Jenengmu sapa? Onia. Lah wis salatmu api, heeh. Ibadahmu api. Sugih ta marat ya. Sugih malaikat. Hehe, aja mbekas swarga dhisik. Lho, didelok. Ha, ora kanca-kanca musik ora kene lho.
lew duit tekan di, utang sarana nang endi? Prasetyo ning swarga, pamrih ditakoni. Iya, Den. Lah gila lu larat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Takon malaikat. Stop. Endi yu? Swarga malaikat. Jenengmu sapa? Ukiyem. Kamu di candi pura malaikat. Delok nang diam swarga. Lah kok kendel tenan kowe? Heeh malaikat. Delok ngamale salate apik itu karo lanang yo nurut perintah Gusti Allah dilakoni poso salate. Melet pasuke ya malaikat, sampeyan ngerti yo malaikat. Saiki iki apa pemuda malaikat? Ono muda kemiri muda. Kapanane kulo malaikat gas LPG sing 3 kilo iki yo angel malaikat. Ngerti yo bojo kuwi megah tenanan. Kaya pasir itu ya Allah ya ora kok kadang yang kerja ya pagi ya ora malaikat kebutuhan akeh malaikat anakku kuliah kabeh malaikat oleh pakai saya kira sampai nabung di malaikat entah saya kira bayar saya di malaikat jadi malaikat wes umat aku ngerasa nak kue alhamdulillah moga-moga barokah amin Allahumma sing penting kudu eling bahwa hidup ini hanya sementara kabeh bakal mati kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekap tanpa seorang teman. Betul. Terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Dum dololeng, badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta, tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Tapi sak jam setengah. Gini kira gini, makin ditinggali di YouTube-nya, di channel kami, di Nada dan Dakwah Ustadz Zainal Mustofa. Emang, kalau biasa ada yang Banyuwangi nih, Pak. Di ngaji, butuh grup, pengamen-pengamen, nonton itu kalau rekrut, gue jangan ngaji. Kadang ada kendangi, ada orjene, ada gitare, makin saya diberisani di YouTube-nya. Gini, di Nada dan Dakwah Ustadz Zainal Mustofa. Ini kalau rekam, makin ditinggali di channel kami, di Zainal Mustofa Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ya, biasa itu ya. Mungkin dodol kaset, Pak. Dodol jamu, bian. Dodol kaset, dodol jamu. Saya ini serono. Nah, ini sapa keren. Ini dibelain, oke? Buku-buku untuk manfaatipun. Buku-buku untuk barokahipun. Allahumma. Jadi, intinya pengajian itu gitu, Pak. Jadi, pengaji itu dua-dua intinya. Gitu? Terus sampai mewajib saat dalam setengah rejam. Yuk, apa? Kamu gak ngeliat pengajian itu? Iya. Lagi ini ngomongnya apa? Alah, buh, nyanyi bareng orang. Malah orang dunung, gitu? Bar maulid Nabi siji, ayo perbanyak membaca sholawat. Tambah lagi kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo, pakai sholawat apa, ala siapa, sedang apapun, dan di mana pun, pokoknya gak ada WC lu ya. Hei, aku ada WC kok sholawatan. Kalau aku WC, perut, waktu sholawatan nih, Nisa Sabian. Ajange, setelah cinta selawat, ayo mengikuti apa yang diperintah oleh Nabi Muhammad. Dengan mengikuti perintah Nabi Muhammad, berarti kulau jenengan itu mengikuti perintahnya Allah. Nek mengikuti perintah Gusti Allah, berarti titik kaulo sing taat kepada Allah.
Allah. Apa itu Pak? Terutama sholat lima waktu. Yang punya pekerjaan, jadi petani, pedagang, pengusaha, siapapun. Gak apa-apa, petani yang terlalu gila. Petani yang ten. Monggo, tani-tani yo. Bernandur, gak apa-apa. Wajah sholat, sholat. Sholat to, pedagang yang ten bu. Gak apa-apa, mari dagang. Wajah sholat, sholat to, pengusaha, bisnis, tukang sopir, kuli bangunan, tukang, monggo, kabeh niku boleh mabur di Gusti Allah, tapi ojo lali sholat lima waktu. Sangat sayangkan, teh ono peribahasa, uber uncek kelangan delek, uncek itu dunyo pak, delek niku akhirat swarga, kira, guru seneng urip, pengen omai gedong magrong, magrong, bujune ayu moblong, moblong, mas-masane kating, kerombiong, tapi omai ratau dike ngaji sing nyoba golongan ini blorong jelangkrong mak lampir nini pelek wewe ombel sundel omai dikali ngaji gitu dikali dikir dikali moco Al-Quran ojo nari sholat lima waktu anak-anaknya diperintah no sholat ibu ke? Le sholat to le sekolah nanti terserah ojo nari sholat lima waktu nak cong kerjalah kau dimanapun kau kerja dimanapun kau berada ojo lali sholat lima waktu insya Allah kapan sholatnya api pak awaluma yuhasabu bil abu yaumal qiyamah as-sholat yang pertama kali dihisab oleh Allah adalah sholatnya kalau sholatnya orang jadi pulau baik insya Allah semua amalnya akan baik pula amin Allahumma amin. Yang terakhir ayo kita ini manusia yang banyak dosa ibu ke? Baik kasih Nabi, tiap hari Nabi Muhammad, walaupun dosanya diampuni pak, suarga dewe jelas, tapi Nabi Muhammad tetap berbanyak baca istighfar, tak kurang 100 kali satu hari. Makanya kalau kalian jenengan, kutuaknya istighfar, gitu? Dalam ditutup istighfar saran-saran, muka-muka dosa kalian jenengan, jika buruk kali Gusti, Allah ke saran-saran istighfar. Astagfirullah. Baraya astaghfirullah minal khataya rabbi ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Allah maha dengar dan maha melihat atas perbuatan dan semua sikap. Berhati-hatilah dalam kau bertindak agar tak terjerumus dalam maksiat. Astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Barang siapa Allah tujuannya niscaya dunia akan melayaninya. Allahumma. Namun siapa dunia tujuannya pasti akan letih dan pasti sengsara diperbudak dunia sampai akhir masa. Astaghfirullah Rabbal Baraya astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Wong urip ing donya urip ning candi pura iku mung sesaat mulo kang ake anggonmu taubat. Allahumma taubat saking sekabeh maksiat mumpung turung teko waktu ne wafat. Mumpung turung teko waktu ne wafat astagfirullah Rabbal
ilman nafi'ah wa wafiqni amalan sholihah. Wong candi pura sakmenten kata mugi sedaya pinaringan berkah. Allahumma berkah ing umure, berkah rezekine, menawi pecah pikantuk husnul khotimah, mlebet suwarga pikantuk syafa'ah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadana Allah wa iyyakum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli amin. Para bapak sopir ibu pekatan semanten kang saged kula aturaken menawi wonten ingkang sae ingkang leres sedaya saking Gusti Allah wonten salah kelah lan kelintu menika saking kula pribadi saestu kula nyuwun ati bapak ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Ibu nggih. Tunggu datang Habib Mawan. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, insya Allah kita bisa berkemula lagi. Sepiro dawane bolah yen diukur dawane mung sak depo, sepiro akeh salah. Kula Zainal Mustafa saking Banyuwangi Kecamatan Srono, nyuwun pangapura. Padha-padha kuwi wae ya. Halene sepiro dawane bolah yen diukur dawane mung sak depo, sepiro akeh salah. Kula Zainal Mustafa saking Banyuwangi Kecamatan Srono, nyuwun pangapura. Podo-podo atiku wis lega. Buah duku, buah gedondong, buah salak, buah rambutan. Nah, itulah nama buah-buahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Mau'idhatul Husnah yang telah disampaikan oleh Kyai Haji Zainal Mustafa dari Banyuwangi. Untuk acara selanjutnya, doa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Habib Hadi kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wahin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil malailah ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslu biha al-qulub wa tatharifu biha al-nusub wa tadidu biha al-su'ub wa adhani wa sallu al-nusub
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الوجود في هذا اليوم وفي اليوم وفي اليوم ما أشر وجرى في الدنيا وعلى آله وسلم. يا رسول الله اسمع حاجتي إلى الله. يا رسول الله اسمع حاجتي إلى الله. يا رسول الله اسمع حاجتي إلى الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الفاتحة. Hadirin wal hadirat Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, demikian tadi acara